kabar Aurel Hermansyah hamil gawa kebahagiaan kanggo kabeh wong. Salah sijine anak Hermansyah sing wis semangat 45 nyambut cucu klorone. Seneng banget kan Aminah jadi gak sendirian, terus jadinya gak rebutan Aminah. Aurel Hermansyah, istri Atta Halilintar hurung suwe iki ngumumake yen dheweke hamil anak kedua. Kabar kehamilan kedua Aurel gawa kebahagiaan kanggo keluarga besare. Hal itu diungkapno karo Anang Hermansyah sing ora sabar nyambut calon cucu kelorone. Anang muni yen Aurel wis ngalami ngidam ning kehamilan iki.